Yo, turuk turuk. Pak De Bayu, Pak De Bayu. Pak De Bayu kan rene ta? Anu sekalian wae mboten apa-apa. Karo Pak De Bayu. Nganu, nggih. Jangan lupa menghadap kamera. Menghadap kamera. Ah. Ngaten lho. Akeh wong tuwa ra isin kowe iki. Ora dikon Cek. Aku kon apa iki? Anu. Apa to mau iki lali jan aku. Kowe mau ora omong aku ngerti ora ya nggo seragam kok. Nanti kira yoga. Ini wis ana cekotot-ceketet. Boleh, pertanyaanmu boleh ya? Kuwi tanggung jawab, Dik. Nganu, apa jenenge kae? Vespa ki mlaku piye? Anu, wah tekan Vespa to. Apa jenengane kae? Anu kon cerita karo ibu mau Kon cerita, aduh untukku gaduk. Kon cerita apa jenenge mau? Darah kesetik. Cerita piye? Biyen Bapak Oh iya. awal mula mayang, pisanan mayang ki bagaimana gitu loh. Gimana? Monggo. Aku kowe. Waduh kesempatan ngece iki. Benak cekotot-ceketet. Urungannya kan dagelan cekotot-ceketet. Ayo Pak De, cerita Pak De. Ayo. Piye? Cerita mbiyen ngono piye? Cerita mbiyen. Awal mula mayang. Tak eling-eling sih. Eh. Wis lali aku. Aku tak piye? Dhisik bapakmu kuwi mayang pertama iki ning mring. Kuwi. Bapak bengine Pak Lek Pardi. Terus mayang meneh ning omah ning kampung. Kampung sak jam kae. Wayang bisu zaman semono wayang bisu. Oh. Tanpa omong-omongan, Tanpa omong. Perang apa to? Yang perang karo ngumpuk-umpuk kethek. Kowe ora nganggo omong kowe gamelane ora mandeg nguni terus. Ning zaman semono ya sing ngedapi-dapi lah. Oh, Sing sing ngatasi, nyelentem ya. dhisik almarhum Antun. Oh, sing nyelentem. Nek pembonangnya ajek. Heeh, aja ora ganti-ganti. Apa meneh? Terus apa meneh iki? Lah mek dikon ngono kuwi karo kae ibu. Ngene, aku sing cerita terus zaman semono iki bawakmu ki urung iso nampa dhewe. Tegese nampa tamu wiwit payu mboko sithik. Pisanan ki payu ki ya entuk job lah cara saiki ki rada mentereng entuk job ki regane sih 300 lho. Ora yo. Pisanan 300 komplit plit. Ning ya minus sajen ya. Komplit. Bagiane nek bagiane iki ya go iki ya 5.000. 5.000 medune 3.000. Nek ya isih campuran dadi isih sing sepuh-sepuh sih ana. Sepuh-sepuh ki biyen isih ana Mbah almarhum ya almarhum Mbah Jaya Suhar. Mbah Darsono. Paling nggih. Pak Lewanti. Oh, Mbah Dar iki.
Nek sing ya iki ming ngandhake sejarah ya ora deneng ngrasani wong ya wis anu sing isih utuh iki sing isih utuh. Sing isih sugeng iki ya Lek Wandi, Bagong, margi Bagong, Mbah Kakung, Mbah Darsono. Terus sing rada ndregel iki ya ming anu. Mbah Jaya Suar. Kuwi karo aku sing ngedum to. Ya cara saiki aku manajere ngono lho. Sing nampa tak wiwiti sejarah. Awale aku sing nampa gawean. Ya nyang-nyangan kae gayane wis kaya dalang kae ya lho. Wah, dereng saged menawi semanten ngono. Menawa menawi nggih kepepetipun mbok menawi nggih dipun kula jereng-jereng kok dereng cekap nika Pak. Menawi anu ya ditrek. Mbok menawi saged menawi saged methuk menawi gamelan truk wonten truk kalian wonten bis kagem methuk menika nggih saged kula ngengreng kula nyang-nyangi saged didum ngoten. Wah, kaya anu kata itu. Ya sing ngono kuwi terus wis mundak saka 300, 350 mundak boko 50. Boko 350, 400 tekan piro ya tak 700 paling gede iki 1200 apa ya? Ra ngurung nganti ya kayane ya. Hah? 1200 ki ning ngene Mbah Mul. Oh, iya. Nggih, Taman Sari Mbah Mul. Sekitar semono kuwi komplit. Aku ya sing ngedum aku ning ya kuwi mau balik truk kan. Sing sepuh-sepuh ya. Manu tuku bensin. Kene lho bensin. Ya wis tak naik. Nya 2000 sama-sama bensin saya 750 apa ya kita. 100 apa 750 kuwi ya tambahi 2000 duit umpuk kandele sepene iki ewon kabeh kok. Aku ya mung cekak wae anggar rampung-rampungan ning mburi kelit nek biyen iki lho isih janane cara biyen iki ada romantisme. Romantisme engko nek apa le iki le? Melu le. Kuwi terus katuran tindak wingking kelir, ra ketang ya mung sop kubis. Ini ya ora apa-apa to sing Gule kubis. Gule kubis sop kubis iki ning seger ngono lho esuk-esuk sarapan sambule leto-leto nganggo tempe garet. Wih, terus aku nemoni ketemu sing duwe gawe. Ya suwi anggar sampun nggih, sampun gandeng sampun tuwa nyun pamit ngono waton ora tak itung. Wis percaya, saling percaya wae karo sing duwe gawe. Lan tak sak mulai didum. Pokoke mbiyen bapakmu kuwi ngertine mayang. Wis luweh sapa wis sing nabuh sapa sing ngono, pokoke mayang. Engko sing ngandani kanca-kanca kuwi Ki Sumaryono ST. Ana sarjana tape. Kuwi sing mubeng kuwi ya kuwi jasane ya gede. Kan durung ana HP to. Durung ana anu kuwi terus mubeng wis kemput. Awet ta? Heeh. Munggah kene, Mir. Mir. Nggo seksi ya, seksi ya. Mir. Yo, Babi Mariono. Kene Ki Sumaryono. Apa ya kuwi misalnya komplit iso tekan 1000 lah, 1000 piro nek komplit maksudnya komplit iso awan bengi. Awan bengi biyen malah awan iki malah dalang-dalang sepuh lho. Lho, malah sing warga laras sepuh lho kita sing kan biyen iki. Biyen ana sik wargi Lek Bambang kae kita ya wis tau, ta? Ya Lek Bambang. Nggih, Lek Wandi. Sing kenong ya wis tau mayang awan. Wis, mayangi ambeng lho, ambeng liwat. Lagi jejer lagi suluk ngono kae langsung yo nyuwun ijo-ijo daerah Piyengan kuwi. Saluki lagu ra ge muni-muni kae langsung nyuk. Sing ngono kuwi ae sok kowe tak manajeri le, gampang le. Ning ya kowe. Ning ya kuwi ya ta. Ngerti dhewe ya ta. Apa neh, Din? Pertanyaan. Ana pertanyaan apa sih? Masa kecilnya Bapak Pak De. Wah, gelut karo aku. Gelut. Wedi banget karo aku. Biyen tau ceritane kon nyawi barang. Masa kecil.
Oh cerita Pak Ade cerita. Aku turu jam 3 sore turu. Maghrib tangi. Biyen ki omah Mangku Suman ki omahe ngarep karo kamar mandi ki pisah lho adoh. Wedi to. Kayak atus ngono simak. Wedi yo. No, Etri, diterke. Karo bapakmu diterke. Tunggoni ning ngarep kolah. Nganti rampung le to. No. Isi ana. Lah lunga wedi nganu tak ketak. Anak regis Pak Ade. Anarkis nek kuwi pisan. Terus piye Pak Ade? Kuwi ya ceritane minggu kuwi yo. Kudune ana sambunge. Lek Pak Ade Bayu, Pak Ade Nah, Bayu. cerita iki jane aku menceritake kanca-kancane kuwi sing iki wis wiwit ning SMKIS ya payu mayang ngono kuwi sing mabrul ngono teko ngono kuwi di antaranya iki bodong. Bodong ya kuwi sapa meneh ya? Kae sing Sumatera kae sapa? Betet kae sapa? Tuh, heeh di antaranya Suwargi Margo. Sapa betet kae sapa dhewe? Supri. Supri Beo. Ayo kuwi mabrol. Ini angger wero aku ngono wis do gila. Angger klutik-klutik do bar belanja ngene iki wis. Ngono iki wis ndelik kok. Wis ora ngetok ae. Ngerti wis do kewer-kewer ngono ae. Ae sing kok gentrong kaya kluwung ae lho. Ngethuk wae. Nis alhamdulillah sudah mari sudah tua-tua sudah jaga kesehatan ya ta. Nggih Pak Ade. Ya mbiyen ya kuwi Suwargi Margo kuwi persis bapakmu mbiyen neng ndi? Neng Metro Lampung kuwi kondang ya. Kondang. Wis komplit nganti apa-apa duwe komplit alat barangnya sak sone duwe dhek ning kono kondang. Ning ya wis yo dibundut kersane Gusti ya wis pancen cukup semono. Yo sapa meneh ya wis. Nek sing lurus tenan iki sing bonang. Wah. Iki wis jan lurus ora kena anu wis. Yo banyu putih. Wah. Pol tajin. Tajin. Wow. Nah, liyane iki wis kena to. Apa meneh liyane? Lembang Pak Ade mumpung. Kuwi sing aku ora iso. Kudu iso mumpung. Mumpung lho Pak Ade, Mumpung iso. Nembang nek dipasrahke ibu-ibu wedok jek semene kae. Anu duet. Nah, duet cocok. Mumpung. Aku ki penyanyi rock ya kon nembang gamelan. Yo nganu ular kambang gawe rock. Didrami du jadu. Gambir sawit dangdutke wae. Ayo Pak Ade, nembang. Nembang apa ya? Anakku mono pencipta di ora tau nembang aku. Aku iki pencipta ora tau nembang. Ora ono jarang lah. Nganggur penyanyi wis do mutar ngono yo nyanyi dhewe ngono penciptane. Ayo Pak Ade nembang ayo. Nembang apa sih gampang? Wah, biyen iki cerita meneh. Biyen iki nganggo musik diatonis, ono keyboard, ono bass, ono drum. Sing keyboard iki Mas Dodo, biyen pemain keyboard orkes kondang wae ning Jogja. Terus sing ngebass almarhum Antun. Kakange Mas Catur Benyek. Terus sing ngedrum Koko. Mas Koko, adik Ragil saka. Nah, ketipung ora usah sebut. Tipunge kuwi terus wis komplit ana garapan rock and roll ana, pop ya ana, dangdut cetha. Dangdut biyen sing nembang Mbak Pras, Yupras nembang ra iso nyuwuk. Yupras. Lagu apa kae yo? Iya. Ra iso mandeg. Yupras. Tenan kuwi. Tenan. Biyen. Ning Parang Tritis. Pas pentas ning ngono.
Mbiyen pas kliwon kok ya di ora daerah iso nyuwuk. Pikirane iki terpecah. Iya. Terpecah karo sik jenenge malam kliwon kuwi mau. Kuwi sing nyanyi Mbak Silir. Kuwi penyanyi kuwi. Saiki sebenarnya isih nyanyi lah. Kuwi dangdut rock and roll wis komplit sing nganggo musik komplit. Terus rene iki ganti njuk ana pergantian pemain iki wis ora nganggo drum ning ana keyboard iki Atok dan Dijanu. Rojanu. Terus ketipunge almarhum Kentrut. Wih, gitu terus rene terus tanpa musik. Biar iki pasukan juga ya ono le. Wah. Ono, adi wong lagu dadi yo nang ngarep salon kuwi walah. Wis bleduk tok pasukan juga ya. Wah, banget do ngetut ngono kuwi. Lagune jane ya ming kuwi wae. Nek kok yo sedo joget to ya. Ayo kuwi. Wis ngono kuwi wae, wis gak Rasa nembang ya angel e. Waduh. Nembang Raden. Bawa meneh bawa. Ora mengko sing bawa kae Mas Bawa sing Bimo. angel aku, angel kuwi. Suluk. Suluk apa ya? Manu. Lerune ngendang tak bandem cepol. Wonge ra ono iki, wonge ra ono. Ulangane Parjo. Ayo Pak De suluk. Suluk apa? Apalane wis lali kabeh ya. Halo. Halo. Jare pengen mayang. Pak De suluk, Pak De. Wis nembang, bangane krik. Bangane krik. Ayo do nembang ayo dibangun suasana iki dibangun le ya. Sri Tinon. Saya kuwi Sri Tinon kuwi sing tuwa. Dodo. Dodo wae Pak De, dodo. Sithik wae. Sithik. Oh, Ayo Pak De. Si Grobolo. ora apal. Waduh. Lah. Oh wis rasa kuwi. Oh iya. Nggih Bu nembang. Nyiksa. Nyiksa. Siksa. Nggih Bu. Matur nuwun nggih Pak De. Nggih sami-sami. Ngono kuwi sejarahe bawakmu wis ana sing apik dienggo, sing elek dibuang wis wae sing endi sing apik kanggomu do dienggo. Nggih Pak De. Do disinau ya. Nggih. Wis ngono kuwi wae. Nggih, matur nuwun Pak De. Yo, seneng-seneng Kang Gareng. Ki mau ana pamundutan tembange kudangan. Urung tau krungu aku ki kudangan. Ngedeke sapa? Kang Gareng. Manut tok aku ki. Kur. Go. Aku merasa tenteram.
biyen mantan war golaras zamane Suwargi Simbah. Disuwun cerita tentang Bapak Kang Gareng. Jeng jumeneng mboten, Mbah. Wah ngatur jumeneng ya ora wani. Lah yo, piye to, Jan? Mbah jumeneng. Cerita tentang Bapak, Mbah. Monggo, Mbah, monggo. Matur nuwun. Nggih, Mbah. Pun paring wekdal nyeritakaken riwayatipun Nak Mas Seno Nugroho. Inggih. Antawisipun taun 1970 kalih kula menika persasat griya kula wonten Mangku Kecuman. Tur griya kula nggih gadah anak cilik. Naminipun Wanda nika. Mbah Wanda. Dados Wanda menika kalian Dik Seno Nugroho menika kaotipun namung kalih dinten. Baraan Seno Nugroho menika lairipun Selasa Wage. Rebo Wanda Wage. menika lairipun Jemuah Legi. Nika. Pramila kala semanten kula wonten Mangku Kesuman menika mboten mantra-mantra. Kula menika wonten dalemipun Mas Parman kalian Mbak Yekti. Persasat kula menika wonten Mangku Kesuman niku kaya teng omah kula dhewe. Dados kalian Nak Seno Nugroho menika persasat. Kula anggere kula gula wentah kados dene anak kula dhewe. Ya ndulang, ya melu ngedusi, ya nyandangi. Ngantos rikala semanten ngantos wiwit taun 70 kalih ngantos 83 mbok menawi yen mboten klentu sedanipun Mas Parman. Nah niku Nak Seno Nugroho menika pancen ngendikanipun Dik nika wau Dik Bayu menawi anggenipun mucal utawi mayang sepisanan menika wonten dusun Merican leres. Awit rikala semanten Nak Seno Nugroho mayang awan dipun sulehaken Mas Pardi. Rikala semanten sarengan Mas Parman badhe payang wonten Borobudur. Kalian kula. Kalian sek semanten kula kalian yen mboten klentu Kang Sarsudi Jombon. Nah rikala semanten Lek iki anakmu mayang ning Merican disulihke karo Pardi. Ayo do mampir. Mampir estu dumugi Merican. Dik Seno Nugroho pun jantur ning rikala semanten. Pun jantur. Lah rikala semanten Mas Parman kalian kula minggah wonten gamelan. Mas Parman sak kiringipun kendang. Ya mbakipun prisa Dik Seno Nugroho nyucal. Ya mbakipun sidrapet. Kalian luh menika tetes. Saking trenyuhipun. Gini kok anakku wis iso mayang. Rikala semanten ngantos paripurna anggenipun jantur mandhap saking panggung lajeng nyambut damel wonten Borobudur kalian kula menapa. Lah anak kula Seno Nugroho Sergi menika persasat kalian kula menika leh kula ngaku anak niku nggih tenanan mboten ming regem-regem kemarung. Estu menika cekap bermanten ruyin. Nggih, sembah nuwun Mbah Wanti sampun paring pangandikan. Sembah nuwun nggih, Mbah. Ngaturi pamundutan meneh Kang Gareng. Apa pamundutane? Suarane entek iki niki. Saking Bapak Tio tembang lagu monggo terserah wae. Terserah. Lagu. Njaluk apa? Weh, Kang Gareng. Sing kain-kain sithik ngene lho. Ayo apa? Manut tok. Kok manut? Lho. Sapa iki sing kon jumeneng sapa? Wah, aku ki manut. Wah, ojo aku kabeh. Oh, kowe sing depan. Lu yang di depan. Waduh. Mama bingung tuh aku. Wah banget ya gue.
Bro suarane telu. Engko nek misale ana bawa kon bawani Mas Bimo. Mike dhewe. Lek perlu ya mik telu double. Apa arep mik 18 dep dhewe. Apa Kang Gareng lagune? Manut. Bapak Tio. Aku pengen jenang gula ya, Kang. Wah. Sopo ya? Nah, sapa? Spot. Kalih Pak Bimo napa? Mas Bimo. Mas Bimo. Mas Bimo. Bane Ayo, Bim. Mas nganggur. Bimo. Ayo Aris. Panira Bim. Isin. Walah. Rapopo. Ning karo aku kok. Ayo Mas. Ayo Bim. Ayo. Aku iki tok kon ngopo? Nembang, bane nganggur Mas. Aku sicik-icik lho ki mau. Anu lho aku meng dikon karo sing demung. Oh. Oh wae. Mbok. Ayo Mas, ayo nembang. Rapopo Bim. Duet. Mau milih liyane. Rapopo lho Bim milih. Kudu aku. Wis kowe Mbak apa? Wis Eyup kowe. Ayo Bim. Jenang gula. Bawa. Mas Bimo bawa. Yo sik lanang sik. Bawa. Aduh, Wedok ki keri. angel iki. Mosok wedok sik. Aduh. Ngapa itu apa iki? Bawa. Kekarane Puas ke aku to Bim. wong akrami. Pripun Kang Mas? Apik tenan suara. Tutu bondo tutu rupa Mbok aja kujengan caket. kujengan kowe po Rotoyo kowe bingung. Nek wani ya nyok. Ora apa-apa. Alah. aduh among ati pawi tane Mas Bim. yakin luput pisan Rapopo, buat pisan ki. Karang pisanan to. Wah. Ora toya kowe. kena Pindho. pisan Apa to? yen gampang luwe gampang
Ndredeg ya aku. Ndredeg. Heeh. Kok rawani anu? Heeh. Iya. Aduh. Aduh. Syukur ali. Ora to yo kowe. Yen angel ke langkung tan kena tinumbas arto Tenan lho Kang Mas. tenin wih Ora mergo duit. ora Ora. wis yo iki aku lungguh meneh yo Weh, Aja, aja duit. Goyang dong. goyang, joget. aku kira iso joget obah wae kaku ya aku ki Rapopo. Rapopo. aku kulino meneng wae Oh ya kudu aku. heeh Lanjut ya Mas. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki ayo Kang Mas nalikane anandang susah sapa sing ngancani Kentenan ya Mas. Kentenan ya Mas. Puas aku bilang. apa kowe pancen ra kelingan jamane dembien kowe janji bunga susah bareng
Ayo Mas. Yo yo. Yo yo yo. Apa kowe pancen ra kelingan jamane dembiyen kowe janji susah sampun Mas Gading, wah Mas nuwun, Rizal, Mas wah. Gading. Sampun to niki? Ya sampun. Oke, matur nuwun. Kurang koprol. Salto. Ya ono pamunggutan neh Kang Gareng. Apa? Dari Bunda Menik untuk adik santriwan santriwati TPA Al Muksin Trimulyo Sleman. Lagu Turi Putih. Dang kowe. Apa? Ayo iki mau njaluk sapa? Apa? Jaluk sapa? Nah, sapa? Sapa ya? Kur. Kur. Go dados. Turi Putih. Apa ayo? Mawar. Matur nuwun. Ki ora meneh iki. Wah tenan iki pamundhutane. Bu Murbadi pamulang nderek umbul donga katur Krisna Nugroho mugi kaparingan swarga langgeng. Nyun lagu menapa kemawon? Apa Kang Gareng? Apike sing demung iki. Oh, sing Ora demung kowe. munggah. Kualik. Ah, sing demung munggah. Kok nang dhuwur. Cocok. Lek kesuwana. Heeh. Oh, urung tau ro. Urung tau. Sing demung duet apa piye? Ya duet. Aku sing demung sapa? Wae ono liyane kok. Kae ono kae. Loro kabeh. Duo. Ayo Lek. Spot. Yo.
gayeng iki. Sepot mulih Mas. Aku dagelan sijine. Citraksi. Ora isen aku. Sing siji jembabasan. Apa? Sugro sebalik gundulmu ya. Subali. Ulate isih peteng to iki dinyengkuyung ngene iki lho Mas. Lah lucu lho iki. Ora lucu ora apa-apa. Iki kapure kenapa Mas? Nembang. Gading karo Nembang. Bebas. nembang nopo? Kena gayeng iki. Ku tak. Oh iya. Mbah Gito, Mbah Gati. Yo, guys saiki arep ngopo Mas? Mas Gading, Mas Gadang iki dikon ngopo? Ah monggo salto nggih monggo. Dikon lha atos to. Urung apa-apa wis atos ya. Mau. Jari koprol saka Kambil, saka wit Kambil. Ah iki. Lah kae wit Kambil. Kambil. Iki kon ngopo iki? Nembang. Nembang nopo? Bebas. Bebas ya, guys. Sing gayeng. Ngejak demon ora. Oh iya. Ya. Sik tanggung jawab sapa Sing tanggung jawab wis ora ono. Ngejak kanca maranggono iki lho Mas. Ayo. Oh iki elek pikirane. Ah ora seneng aku ning ngene iki. Wong lurus e. Ngejak sapa? Mau ndak kowe kleru meneh engko. Ora, ayo ngaku. Ngejak sapa? Milih. Wah. Agnes. Hah, cocok. Jos, Mbak Agnes. Nah, iki sik. Iki sing ngetutke almarhum Ket isih 5 SD. Ayo, Nduk. Zaman semono lagu napa? Mbak Agnes ki. Mendem wedokan. Apa? Pak Kuncar. Ora, mendem wedokan. Oh ya Nes ya. Hah? Betul. Mas Warso. Nah. Heeh. Mas Warso, Agnes Silvia. Silvia. Iki sing biyen tau Biyen. carry nang panggonan mulai bareng truk iki. Ya, Wah, mentem wedokan. Mendem wedokan, nostalgia. nostalgia. Kae sing balung ra ono. Ora apa-apa wis Mas Bimo wis tanggung jawab balung kok. Pak Ibut balungi sing Pak Ibut Mbah Wondo. Ora gelem men rasa kon koordinator Wiyaga do angel e. Oh, iki si Mbok anake loro. Bisa wiwonengan. Ngawur. Apa nih? Ning gandeng iki lho, Mbok. Oh, Bu. iya. Ora lek Mesti lakui. Ora do rebutan lho ya. Ah. Aku sing mau wis sik. Enggak. Bapak sik. Kowe kan kulino keri. Wes, yo. Mendem wedan yo, Mbak. Ya. Yuk. Ayo. Ayo, Mbok kae didisan Mbok dikon, Mbok. Ora. Iki istimewane warga Laras. Kerampul. Kerampul. Waduh. Nesu, Mas. Ayo nesu. Bener ya, ra bener. Lah ayo nesu. Baleni ora? Baleni. Baleni. Wah, saya ngetram wis mempeng nih. Saya kerampul. Ora masuk. Gebanteren, Bun. Heru. Kowe pengen maju rene.
iki kancaku iki nesune iki nesu tenan iki. Nesu tenan iki. Nesu entek-entek sinden. Sing apik, pendemong loro sing apik. Nah, Apa kowe? Yes. Alhamdulillah. Aku sih Aku apa kowe sih? Aku sih. Sukses. Gak aku sih. Enggak pingsut Ya, pingsut. pingsut. Nah. Jempol kabeh. Nah. Yo. Menang aku 5. Mbok Apa le? Ya lah apa le? jangan ibote. Iki wis kibot. Aku njaluk Yes. Wajan. Istimewa. dikawinke. Karo. Aku apa kowe? Ya Allah bareng. Biasa wae iki ndak kobong. Apa tuh? Ora iki Mas Lingga kok. Sapa tale? He he. He he. Mbok aku diwa. Wah. Saka Bu Warsini Tumiono Mas. Wah. Sugeng dalu Ibu. Derek donga mugi Pak Seno pikantuk swarga langgeng. Amin. Nyuwun tembang kangen ya buat Mas Gading sama Mas Gadang tetap belajar. Ji. Ditunggu para penggemar Bapak Suwargi. Kagem ngopi rencang-rencang 2,5 juta. Oh, piye? Alhamdulillah. Iki Mas Gadang ora oleh kanca-kanca sing oleh. Ya Cacile ora oleh ngopi. Pahit. Ayo lho. Wis kopi kuwi bae rasa main-main. Wah. Macem-macem mainan yo. Kanca-kanca. Ayo. Ora mesti mbok wae lho, kobong. Ora. Gak, Beto iki. Mama, masih mama. mbok wae gak kobong. Ganti. Sing penting ono nyawan ane. Apa itu? Apik. Ya, Kayak Mbah ya Kantong. saya nggih, Mbah nggih. Anake kok wis kempis to iki. Kempis ya, Mbok. Kempis siapa ini? Lara napas. Ambone ya asma kok. Keturunan. Ayo, Mbak. Yo, Seneng aku. Yo. telu, Ayo. papa. Yo. Ayo. Dang tak. Dang tata. Ora sawaleman kok kowe janan. Iki Mas. Lah.
kuluwe Lah ngapa gak luwe? ana simbok-simbok lan tangkulu ana prawan coba tarono Dole dole ngetane apa dicakeri klopo barutan dole dole rapine gampang paling penting duwe gawean Aduh simbok aku iki wis nandang wetan aduh simbok ra iso turu awak pengen katamu ora gampang wong kebocoran kudu bisa golek sandang pangan ya yen mau menuruti mendemu apa bojomu mau aja yen mengkono utak nyambut gawe oleh kowe kanggo nikahan ya tole dongane bae buka bae Terima Pun, kasih. Mas Gading. nah